Asnetya gungkingken. Ora kena. Malah werna-werna ora. Ayo, Bagong yuk digenti kon gending apa kon garap apa wis. Ayo Gong, ganti kowe kok ndak selak ngentekke wektu. Wah, dasare suwe ora kambon aku. Ora kambon apa to ki? Ora kambon suarane karo ibu. Bu sapa? Bu Supre. Oh. Apa Gong iki? Pokoke walang kekek iki beres. Rajane walang kekek ki mesti Bu Supre kok. Oh iya. Ning ya jan ming sak kekek kuwi. Ngapik. Ngapik tenan karang nek walang kekek piyayi siji. Wah, sian. Bukake notasi. Ayo nek kae iki ora nganggo notasi wis sapal wong anggere anu ki ngabani. Sing nyelentem ki anggere mau muni sing nyelentem Pak diabani. Ngene iki. Kadang anggere anu ngene iki. Masa kek sing keri dhewe kek ngene. Ngarang sing nyelentem ki ya gugap-gugup diabani sansaya. Weruh ya klanus. Ya. Bu, ayo Bu. Yo Bu yo. Walang kekek yo nganggo bawa suara yo. Canting jali. Yo, jan monggo nganggo kembang. Le nganggo gelungan ki nggo kembang yo reng. Wah, lah niki malam Jumat Kliwon e. Wah, malam Setu Legi kok Jumat Kliwon. Setu Legi nggih. Lah rak ngono. Leluhur niki dah teko kabeh. Setu 9 Legi 5 9 karo 5 14. Metune sesuk niku. Parane ngidul. 14 parane ngidul. Lah ya to 14 ki kan kidul. Wiwit Jumat Kliwon Setu Legi ngatpa iki dina ki ning kidul kabeh. Ten Karangasem kidul. Wis pokoke iki ning kidul kuwi ning jeneng dina 3 ki padha. Ten ngene Lekhar niku mau. Mbuh, ora roh. Santeng jali. Bareng lemu ki saiki ora gelem ngotot. Mongko Kula niku kekeselen nggih niki rasul nggih kula niku mboten leren kepengin masak. Ngono ta. Nek ngono jan weweh iki mesti. Nggih, anjenengan mboten purun kula wewehi. Karepku tak kon ngeteri ilik-ilik. Jenengan mboten kagungan ilik-ilik napa? Ayo, kalau mangsa iki cok dida diteri ilik-ilik. Mana paman Sing lanang wis mulih to, Deng? Hah? Sing lanang wis mulih. Wis. wong abidang kepalang kali Aku malah pangling aku karo wonge. Pangling nggo napa? Kowe saiki bareng nyelot tuwa kok dan nyelot lemu jan ketok njleber. Napane niku? Keng selira ki rak dadi lemo banget ora kaya biyen. Nek biyen ki ora ngono kuwi. Lah saiki waduh, jan tak tamati saka ngarepan jan lemo, piyayine jan gagah, blengah-blengah. Wis saka ngarepan jan cethu nek saka ngiringan nyontrop. Nganti kaya apa nyono. Lho, rekmane kuwi lho. Napane? Rekma. Ah nggih. Gaul kok niki. Lah nggih. Putung
Ning ya golongan sih enom kuwi biyen le latihan ngalor ngidul barengan aku. Ah nggih sakniki jenengan wis lali kok. Lali apa genah petuk kok lali. Lali sanese ngoten lho. Ora wis kene prai kenceng saiki. Alah, jenengan ki mbiyen dek latihan direwangi ngeterke nganggo pit. Wah, lah ya karang pit ki penting anggere nganggo pit ngono kuwi sega munggah kalian mula nur kitik-kitik. Duh, jan. Mongko udan kek teles. Kek tekan kono sirku karep-karep ganti ku trimo tak uwel-uwel. Monggo aja rak latihan ngono jane ya pacakane. Wong riyen iki gur wong busuk, mboten kaya cah saniki. Oh, jan aku mbiyen busuk kuwi takono bumi waras kuwi. Ambok ngono kuwi wis mbombo aku jan alim. Alim sakniki tua-tua malah ngawu-awu. Untungmu kuwi. Ngawu-awu. Kaya apa ngawu-awu? Jenengan iki tetep sempurna tenan kok niku. Sik supet niku jenengan riyen ten pundi to? Bocah kok malah. Lah apa ya iki? Ah wong kula sik ketriyen wae ora tau kepencut kok dadi wong-wong sing keri dik to rebutan. Ngerti tak rebut dhisik mbiyen. Kuwi rak wong do pekok. Sing do ngarani pekok. Nek tekku ki mesti malah awet. Lah nek ora awet ngono ben-bengi nggo kaya ngene iki apa ora tekan. Lho, nek aku asli ana toke mburi. Oh lah nggih. Ha iya. Pitados kok kula nggih. Cap unta. Utang pate tak sengguh putong dari mana mas?
Iya aku karang ya mulane sok le dadi kangen ki nek ngene iki. Kelingan walang kekek walange kadung untune entek ra tedas jagung. Napa jenengan sok kangen? Kepiye ta? Nek karep ngono ya anggere mongko anggere kangen mesti ungkep-ungkep. Manuk manyar susuhe dawa. Terus? Nggih jenengan tak dhewe niku. Manuk manyar susuhe dawa. Entuk sing anyar. Terus lali sik dawa ngoten mawon. Oh ya. Manuk manyar susuhe dawa entuk sing anyar terus golek liya. Tawa lali karo sing tuwa. Mongso ora lali wong. Nyatane ya dienggo. Ngono ya Kang Gareng. Iki mau walang kekek ya. Ha iya walang kekek. Waduh dan sit. Seneng tenan aku walang kekek. Saminten. Wes ora iso. Arep muni apa ya kowe? Wong ora iso walang kekek. Aku seneng iki mau jan apik tenan. Ayo coba tak suwunake larasane slendro patete Manyura. Yang apa? Coba reng gending sing dangkik sing ngrangin. Weh, kepiye ta rungokno gending aku? Nek aku wis kucap tumandang diamblek diadamu badhe gending menapa Kang Gareng rungokno. Kuna aku karo kowe urung ana sing paling penak tur seger. Garap piye-piye kenek. Oh nggih, monggo tak mirengke. Ya Bapak gonjing miring miatine wong golektan. Ya Mas, ya Mas, rega-rega wetan Surakarta. Kijing miring ngambok kuna kuwi marai kepenak. Nalikane reng telu wong ngekung trang dung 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 sasampe
iki mau nggon gobyok mau ana cakepane. Cakepane piye Kang Garing? Wong ngekung mangsa semeti sopir montor mabur sing tak pikir gedhe dhuwur. Sopir montor sedan sing tak pikir gek lelungan. Sopir montor ijo sing dipikir wis ndek bojo. Sopir montor lemah sing tak pikir ora bungah. Apik. Kuwi yo kena cething. Apik ya, Kang. Wah, jan seger iki. Sopir montor abang sing tak pikir wonge aliyang. Supir montor jeep sing tak pikir wonge sitip. Supir montor kuning sing tak pikir pilih tanding. Supir montor bubrah sing tak pikir wis omah-omah. Supir montor mulih sing dipikir Mbak Yu Supreh. Supir montor le kredit sing tak pikir wonge isik sip. Supir montor gembos sing dipikir bakule brongkos. Nganti kaya bakul brongkos mikir kempling. Ngarang ya. Karo sing menerus barang kaya cok irak-iri. Akhire weruh. Bakul brongkos biyen sok anggranu brengose kitir. Kaya wedhus lanang kepidak kae. Ki mau jenengane gending kijing miring. Ah, jan kepenak tenan. Sing jeneng pathet-pathet menyura mesti kepenak mbok upamane ijo nganggo biru Srikaloka tinatap rencang pradangga awita mampir Mas ngombe ciyu gambar menuk kula melu napa entuk ana wewe lo ing jalak kuning cucuke ben sairing. Oh. Kowe wis tekan nggon kinanti ya penak tenan. Anggere sing gampang terampil mongko sing genter kepenak jan sit tenan. Aku jan seneng tenan kok lawas-lawas kok ngene iki jan mari kepenak. Ha iya. Coba saiki tak suwunke larasan pelok 6 ben komplit. Pelok 6. Iki upamane nyuwun lagune sing rada kompak, lagu begadang kae kira-kira kompak ora? None no no none no no none no ne. Kaya apa? Kadang ning gone kecekel arasane. Ciro cici nem. Ayo.
dina Dasar dina malam minggu yen wangi kaya rina sangga teparon rangi urut dalan ya saya wah mesaya tetep kelingan kok nek ngarep suwe ora dunekke kae karang wis gawehane karo ibarate omah kuwi arep piye-piye kae suwe ora ditunggu ora dilek-leki nek wis omahe tetep kelingan jan seger iki Nolo Gareng Petruk Bagong aja nggugu karepmu dhewe lho Le Galuh Sang Tapa Begawan Abiyasa wis dawuh marang para wayahe yen ora kleru Galuh malah Dara Kunti Talibranta wis mapan utawa wis tumeka bendaramu Ndara Permadi Ndara Wijakangka bebarengan kalian Ndara Piten Tangsen kang rikala semana wis diayomi dening Sang Tapa Begawan Abiyasa. Yen ngaten monggo Pak. Ampun ngantos gedangon Dole ora sah kowe padha nika-nika cukup sangu ladran pangkur suwe ra tau muni pangkur.
Ana pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang madu kang tanpa tala. Risang Mahayogi Samusnya semeti mungging pacrabaan tangwan ningali wijiling sasangka saking graning ngardi alon karnan tiasira ririh angandika Ongastuna sidam sekaring pawuna langgeng sinunggih datanah pran. Ora sisip ing pandulu iki kaya Kunti tali bronto kang Pusbali ana ing pukir martamu. Araharja Kunti nggonmu ngadhep ana ing ngarepan aku. Kula nuwun inggih Kanjeng Rama awit saking berkah pangestunipun Kanjeng Rama Basuki pisuwanipun ingkang putrapun Kunti tali bronto sungkeming pabekti kula konduk. Iya, tak trima ngaturake pabekti pamujiku tampanana Kunti. Kula pundi dadosa jimat. Ibu sampun sawetawis nembe kewala kondur. Kula nyosaken sembah pabekti. Kula ngaturaken sembah pabekti, Ibu. Iya kulup kembar piten tangsen padha ngaturake pabekti marang pangatuwamu aku tak tampa bombong rasaning pamikirku. Nadyan to ingkang wayah pun permadi nyaosaken sembah pabekti kunjuk wonten ngesanipun Eyang Begawan Nabiyasa jimat pepundhen kula. Kula permadi jeneng para ngaturake pabekti tak tampa ndadekake bombong rasaning pamikir. Pamujiku tampanana kula pundi dadosa jimat. Nadyan to ingkang wayah pun Wijakangka ngaturaken sembah pangabekti kunjuk. Iya tak trima jeneng para padha atur pabekti ana ngarepan aku Wijakangka nggonmu atur pabekti pamujiku tampanana kula pundi Eyang dadosa jimat. Kakang Semar padha slamet pangestunipun sangadya penemban widagdo pisuwan kula mboten alangan setunggal menapa. Syukur bejo sewu Kakang Semar. Kunti kula nuwun wonten paring dawuh Kanjeng Rama. Kepiye kabul kawusanane nalika semana jeneng para pinangka sulih salirane marang anak-anakmu Pandhawa bakal nyuwun pengayoman sih kadarman pengadilan
Kang winastan bumi negara Ngastina sigar semangka apa wis dikeparengake yen ora dikeparengake ya gene pangandikane Prabu Kurupati Duryudana yen pancen diparengake banjur kapan kang dadi tumapake kula nuningkin dadosna kawuningan Kanjeng Rama estunipun nalika semanten kula sarengan kalian ingkang wayah pun Bratasena pedal samangke Bratasena kadhawuhan kalian para kadang ing negari Ngastina ugi wonten ngesanipun anggir Prabu Kurupati negari saged kaparingaken naing kedah wonten sarana panebas sing kawontenan apa kang dadi tebusane saged negari Ngastina dipun sigar semangka kaparingaken para kadang naing kedah mawi sarana menika mbabat telenging wana Kandhawa Prasta utawi dipun westani alas merentani lawa-lawa gumendul ning wit-witan kebet-kebet kalamunta melu susah parantene sang Bendara kalamunta bisa amumbos kati susah angger salir candraning Sekar Tanjung Astuna sidam sekaring bawana langking kok dadi kebangetan temen wae lah kaya mangkono para Kurawa arep nemoni apa banjur kepiye Kunti malah nalika semanten ingkang wayah pun Bratasena sampun ngrumini lampah pedal samangke lajeng yoga kula pun permadi supados sumusul wonten ing telenging wana Kandhawa Prasta wae lah permadi kula nuwun wonten paring adhawuh aja nganti pegating kapretnan ngampirana repat punakawan catur Kang Masmu tungkanen ana ing alas Kandhawa Prasta tambahing pangestu kula suwun Wijakangka raketang saka kaduan awat-awatana Sudara Werdamu lan sedulurmu nom yen mekaten kula nderek menoping dados keparengipun Eyang Begawan kadang mutaruna kalamun ora tok larapake rene jeneng para iku pinangka Sudara Werda kurang prayoga kedadiane tambahing pangestu kula suwun
kinangkarang abang nagih utang pati lutira kang manyembur nyembur gagak rimang muninya bangun rahina ana awan dudu wengi ana peteng dudu bengi ana awan dudu rina iku petenge ngantaka kawistara legek jroning griya sang bagus Raden Permadi pamadyaning Pandhawa ingkang nganthi repat punakawan catur kendel wonten telenging wana diwasa tan mangerti sangkan paraning dumadi ingkang meranggui dening sang bagus tatkala semana ora kaya pandhita ingkang wonten ing pring cendani nalika semana Begawan Wilawuk ya Begawan Wilwuk nerenjuk saking Dumantara kagiat kabur kadura kawekasan Kulatmara sange bagus esmnya kang kamanungsan eka dikamantian lono kongas yatal pawur madu bronto Tejo Suleksana tejane tiyang awis ketingal wingking sinangka ngajeng sinedya sinten sinambating wangi raduwen keparing kula badhe tigas kawuryan ana sawijining brahmana asipataksaka kowe brahmana saka ngendi sapa kang dadi peparatmu kowe lah ditakoni durung aku nganggo tata krama malah gen ditakon apa abamu aku pendhita saka ing pertapan pring cendani aku Begawan Wilawuk ya Resi Wilwuk Begawan Wilawuk ya Resi Wilwuk ya dasar nyoto kowe sapa pamadyaning Pandhawa satriya saka wukir martawu kasih Raden Permadi ya dasar nyoto diwas kebeneran yen kowe Permadi sing tak goleki wong bagus sing jenengane Raden Permadi bejo kemayangan sinung boya kangilan ora nganti adoh laku wis ketemu karo wong bagus Raden Permadi sing mburi sapa takon karo aku yo Bagong sing dhuwur Petruk Kantong Bolong jenengmu sapa aku Begawan Wilawuk walah gene kowe Wuk yo aku Begawan Wilawuk walah suwe ora petuk rakyat apik ta Wuk pamujine aku tansah nemu harjo kowe anake sapa kowe takon karo aku Waruju Karang Kebolotan bapakku jenenge Sumar bapakmu jenenge Sumar tukang gender belas warna-warna iki
Kowe arep nyang endi? Tutpuri laku jantraning awak nuruti marang budining pengangen-angen. Manuk mabur karang plancane jalmu kang lumaksana ora karang tangguh eden. Saiki api-apian aten. Kowe manuta karo aku, kowe tak entukke karo anakku wedok jenenge Jim Mambang. Mung srana liwat sajroning pasumpenan mula wetu dina iki ayo manuta tak boyong ning pertapanku pring cendani. Kowe bisa nyekel marang aku. Prasasat bisa jaring angin. Bae budya tak sembadani. Aku tegel karo Raden Permati. Manuta tak boyong ora gelem tak boyong jetakon dosa glatak rudha paripeksa. Truk. Ndara gondol Begawan Wilwu. Ayo wis ben karepe lah wong mau ditari kok ya. Wong arep dipek mantu kok ora gelem dadak wangkal. Wah jan. Piye truk iki? Digawa mlayu karo Begawan Wilawuk. Ayo wis karepe. Arep digawa ya men. Jenenge karang ya ngono pokon ngelih ya. Ora iso dilih. Wilwu. Piye iki apike iki? Ayo diulati saka kaduan karo bapak. Mengko malah selak ngentekke wektu. Ayo duyak. Yo truk ora kesuwen yo.
Rena smubang iwang haruna katinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ringkani goro seketer lirik ini tunganing kokong lir kuwu sing pini panca babatoke ngayam wana ku melapat jaring gegono abang wetan soroting hiwang areka remu-remu nyoroti bak wana gung ing Ong Siwarsana nduk Jimambang ana apa-apa ayo iki kang aran Raden Permadi jagat Raden saged boten saged kula badhe nderek suwita dhateng ngersanipun Raden Permadi mugi saged nampi paswitan kula nggih Raden menawi menika pinesti keparenging Bathara ngakarya jagat menika dados jatukramanipun pun Jimambang kula menika putranipun Rama Begawan Wilawu kula wonten paring dawuh Raden ora ngira babar pisan ing atase kowe kuwi pandhita sawijining pandhita nanging asipat taksaka parandene kagungan putra kang sulistya ing warni mila Raden pancen mekaten leres nuwun sewu lajeng Raden menika saged nglampahi daup asta lumiat kalian yoga kula iya yen pancen pinusti keparinging Bathara mangkono aku sagut matur sewu sembah nuwun Raden mula Jimambang rene aku duwe kesaguhan aku iki bakal sumusul marang Kang Mas Bratasena nggone babat ana ing Kandhawa Prastaya alas merentani wetu dina iki perkara mengko pahargyanmu lan pahargyanku dirembug nanging aku cetha lair tan sing batin saguh minangkani apa kang dadi sediamu mula wetu dina iki aja nganti jeneng para was lan kuwatir aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bokor kencanane isine donga tetulak sandang kulawan pangan yaiku bagianipun wong melek sabar nerima Rama Begawan wonten paring dawuh Raden rene kula sampun sagah badhe sumusul Kang Mas Bratasena wonten ing telenging wana Kandhawa Prasta kula nyuwun pamit Den caos punika estunipun wana Kandhawa Prasta menika utawi dipun wastani alas mertani menika Dede Wana lan menika pancen negara naminipun negara Ngamarta senajan papanipun kajiman menika winastan negari Ngamarta dadi mangkono banjur kepiye paduka kula caosi wontenipun jimat kang winastan Lisah Jayeng Katon dayaning Lisah Jayeng Katon saged kinarya sarana anggenipun badhe mangertosi dhateng wadyabala kajiman kang dumunung wonten telenging wana Kandhawa Prasta. Yen ngono aku njaluk pamit mara gage wenehna marang aku. Kang aran
pusaka utawa kang aran lisah jayeng katon kula aturi nampeni menika kangge nyipat lampahing para wadyabala kajiman mangsa Budhu Aji Mambang aku tak njaluk pangestu marang Kanjeng Rama. Kang kinarya sambeting carita nenggih ingkang wonten ing Dirgantara rikala semana dewaning sandang kulawan pangan dewaning rejeki Sang Hyang Pikulun Betari Sri lan Bambang Sedana wus titi mangsa arsa mandhap wonten ing Madyapada arsa paring nugraha marang para kawula kang sami gesang wonten ing bumi mula. Para kamula lan para among Narakisma kang samya mbucal wiji wonten ing Tegal kepanasan bisa ijo-royo-royo godhong ing rembaka wae murakapi marang para sanak brayate jalari gemah ripak loh jinawi senajan to ing kono dumadining wiji saking wiji pari kleci pari mandel jambal ya kang winastan wulu putih wulu ireng pari dudha ngangsak mentik wangi sak panunggalane upamane to mung pari segreng dumawah sak papan-papan tulus kang sarwa tinandur jinawi murah kang sarwa tinumbas pajeng kang sarwa sinadi kajawi saking menika awit saking kapanjalman Betari Sri lan Raden Sedana ya Bambang Sedana para kawulane bisa tata titi tentrem ayem-ayem gemah ripah lo jinawi merga sarana anenandur bebasan tandur subur omo kabur semanten ugi ing antawisipun empon-empon kang dumawah wonten ing sak nggon-nggon polo kasimpar polo gumandul kawistara ambiyet woe kayata kambil ginjah gedabyah wit jagung katon ledung-ledung lombok terong robyong-robyong sinawung pelem gadung golek lan tali jiwa murakapi marang para kawula kang sami gesang wonten ing bumi mula kang kasebat para kasimpar para kapendhem katon ambiyet woi kang dumunung wonten ing Bantala kang nastan para kapendhem katon pating petukruk gedhe-gedhe isine kayata jagung pohung kang katon ledung-ledung lombok terong terong bunder terong dawa pare suwek ganyong garut sak panunggalane tulus kang sarwa tinancepake ndadosaken bombonging para kawula kang sami gesang wonten ing bumi mula kocapa Betari Sri lan Sedana
Betari Sri nitih taksaka sak bongkot ngetal gedeni sedono nitih Garuda kang suwiwine kinarya ngayomi para kawula kang sami gesang wonten ing bumi mula. Ora kapisan ndang lan buka gemah ripah lo jinawi cumlorot saking dirgantara niyup wonten ing bumi mula.